Sugeng anak-anak sugeng pinanggih malih kalian Bu Ina Dinawati ing materi Basa Jawa kaping pindho kelas 8 SMP Muhammadiyah Plus Kutha Salatiga. Serat ulang reh pupuh gambuh. Napa niku? Serat ulang reh iku anggitan Sri Sinuwun Pakubuwana Sekawan kados sing ampun nate disinaoni. Sri Sinuwun Pakubuwana Sekawan menika raja ing Kraton Surakarta Adiningrat sing kaping 4. Serat ulang reh kan isine bab pitutur ing sajroning tembang. Tembang macapat kados sing pun nate disinaoni menika cacahe enten 11 nggih. Saya kelingan to. Kanggo pangeling-eling supaya anak-anak mboten lali 11 tembang macapat kuwi apa wae? Sing kaping pisan yaiku micin, kaping pindho pangkur, kaping telu sinom, kaping papat asmarandana, kaping 5 megadroh, kaping 6 dandang kula, kaping 7 durma, kaping 8 kinanthi, kaping 9 pucung, kaping 10 mas kumambang lan sing pungkasan yaiku tembang gambuh. Ing sajroning tembang macapat ana istilah-istilah kaya padha kuwi bait, gatra kuwi baris utawa larik, wanda kuwi suku kata, swara kuwi huruf vokal a i u e o, guru gatra cacahing baris saben sak pada, guru wilangan cacahing wanda saben sak gatra, lan guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Sakniki bahas bab falsafah tembang gambuh. Tembang gambuh menika nggambarake katiwasaning jiwa kang wis biasa nyawijikake cipta rasa karsa lan karya uga bisa njumbuhake kebutuhan lahir lan batin. Watake tembang gambuh yaiku ngemu pitutur amarga wong kuwi kudu paring pitutur marang wong sing luwih enom babagan kautamaning urip. Gambuh padha siji. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi awon. Ing ngisor iki anak-anak perlu ngertos tegese tembung-tembung sing kira-kira angel tegese utawa sing anak-anak arang mireng nggih. Sing kaping pisan yaiku sekar. Sekar kuwi padha karo tembang. Catur kuwi kaping 4 utawa gundeman utawa omong-omongan. Cinatur kuwi kabecikan. Polah kuwi kabiasan. Kalantur kuwi kebanjur utawa terlanjur basa Indonesiane. Tutur kuwi nasihat. Katula-tula katali kuwi wis kasep keblasuk. Kadaluwarsa kuwi wis kasep. Kapatuh kuwi kulina lan awon kuwi ala utawa elek. Sakmenika dumugi kita ing tugas basa Jawa. Tugase sing kaping pisan yaiku anak-anak nulis ringkesan isine tembung gambuh mau ing buku tulis banjur difoto lan dikirim teng WA-ne Bu Ina teng WA lho nggih. Ingkang kaping kalih inggih menika anak-anak kudu nembang ingkang kados dicontohke Bu Ina wau. Rekam swara teng WA banjur kirim teng nomor Bu Ina sing nomere wonten ing sisih niki. Cekap semanten rumiyin pepanggihan menika. Matur nuwun kawigatosanipun. Semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.